gede saiki juga. Wah, enggak. Komplit. Menungso alik. Di YouTube, Bro. Menungso nang yo ono lupute to. Ya, Mas ya. Aku ya. Kok dia dikap. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal Ora apa-apa menungso lik. Latihan ora ini. Ora apa-apa menungso lik. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Saiki kene. Ora apa-apa menungso lik. Bar iki gonge ora bedene iki. Nin. Oh wis. Oh ya berarti si dene sing ngono. Wis. Ora apa-apa menungso lik. Yo prakanca dolanan ning jaba. Padang dolan padane kaya dina. Rambulane sing gawe awe. Elingake yo padha. Yo prakanca dolanan ning jaba. Padang dolan padane kaya dina. Rambulane sing gawe awe. Elingake aja padha turu sore. Prakanca dolanan ning jaba. Padang dolan padane kaya dina. Rambulane sing gawe awe. Elingake aja padha Ciye bareng e. dengaran saiki sempurna tanpa semprit. Ora apa-apa pengajaran. Iki mau ke alangan ya. Anake Pak Tani omahe ping kali ojo kira-kira boleh senenge. Anake Pak Tani, ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi sallallahu alaihi ya Rasulullah ya Rasulullah sallallahu alaihi anak
Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Mari bersolawat mohon syafaat kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Mari bersolawat mohon syafaat kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Tobat-tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Tobat-tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Mari bersolawat mohon syafaat kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Mari bersolawat mohon syafaat kanjeng Nabi supaya selamat dari siksa yang abadi. Tobat-tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Tobat-tobat ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosaku ini. Apa ya jurnya? Ora mau ta, Jul? Kanca ayo nonton catur putra, bocah putri-putri ora ninggal Suposito. Iki seni Jawa seni siaring agama, pakaiane rapi tontonan agama. Konco ayo nonton catur putra, bocah putri-putri ora ninggal Suposito. Iki seni Jawa seni siaring agama, pakaiane rapi tontonan agama. Kanca ayo nonton catur putra, bocah putri-putri ora ninggal Suposito. Iki seni Jawa seni siaring agama, pakaiane rapi manut tuntunan agama. Konco ayo nonton catur putra, bocah putri-putri ora ninggal Suposito. Iki seni Jawa seni siaring agama, pakaiane rapi manut tuntunan agama. Ayo simbah nulis dong ibadah, umure ra tambah aja kakean pola
Turi-turi putih ditandur nang kebon aku. Turi-turi putih ditandur nang kebon aku. Keleret tiba nyemplung kira kembange opo. Kira Balik dari nek. Sembuh. Le video ra petnya jengleng ini. Indung-indung kepala indung, hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki tersandung. Lakaulah walaku wakal, mata melihat seperti buta. Tiada daya, tiada upaya, melainkan Tuhan yang Maha Esa. Aduh, aduh Siti Aisyah, mandi di kali rambutnya basah. Tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Duduk goyang di kursi goyang, beduk subuh hampir siang, bangunkan ibu suruh sembahyang, jadilah anak yang tersayang. Indung kepala indung, hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki tersandung. La haula wala quwata, mata melihat seperti buta. Tiada daya, tiada upaya, melainkan Tuhan yang Maha Esa. Aduh, aduh Siti Aisyah, mandi di kali rambutnya basah. Tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Duduk goyang Di kursi goyang, beduk subuh hampir siang, bangunkan ibu suruh sembahyang, jadilah anak yang tersayang. indung-indung kepala indung,
melirik kaki tersandung. Baru lagi pencet. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ne goyang. Akale jungkir negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ne goyang. Negarane goncang. Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a, Ya Rafi'a, salim wa taqati. zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ne goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ne goyang. Akale jungkir negarane goncang. Eling-eling sirah manungsa, temenono anggonmu ngaji. Mumpung durung katekanan, malaikat suruh pati. Rasane wong ating neraka, lambang puris ono jengking, lambang geni ono geni, ranting geni ono geni, cawisane wong kang neraka, umang bangga wong pangeran, umang bangga wong pangeran. Luwih mulya, luwih mukti, rasane wong mlebu swarga. 72 widodari, kasur babut kawisi. Kawisane wong kang bekti, marang kawula suci. Tekan ya lu sing gedangan. Alon. Alon mas alon. Wah lajene panjang Ya. Sing tenan, sing dekat. Gerak le. Malah copek nih wae. Tegane pakai bos. Hasna. Tegan. Sik, salahku ya. Satu sisa. Tenan. Ora. Ora bos. Use. Masa tegane? Ora kidul. Tegane tak ke. Mbak, Nyirara Kidul, Mbak. Kusik mas. Iki lho. Nggih, sakmenika Bapak pungkasan saking Catur Putra. Bapak Setri. Enten nyuwun apa? Putri. Sing ayu dhewe. Tak kinta. Ala ngono kuwi. Anak tua yang jelek.
ayu dewe iki Mbak Nanda ndi ya iki? Nih, sing ayu dewe ala-ala ora dadi mengke Pak, mengke. Dereng wancine Pak. Nggih Mas, monggo Mas. Put, gedange put. Put, gedange put. Lagune opo jenenge? Heeh, iki sing cewek-cewek ana requestan ora iki? Heeh. Ana panyuwunan lagu ora? Ono, Mbak. Heeh. Mas Roni. Mas sapa kuwi? Mas Roni kan Kesayangan meneh karep nekak duluku. Apa wis ora kelingan sumpah janji momong marang aku sinten lintang rembulan jarene tenamu kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora kira kowe medhot taline asmara rasaku kang tulus suci rambut jaga malam kok blenjani
Apa kuwi? Goro. Wes, hah? Kidul digawe lor di sana. Kidul pindah lor apa pindah kidul? Nyuwune oke Mas. Aku manut pusat lagi. Sasa Mas. Ya, iki katanya pengalaman pribadi loh. Boleh. Tak kira dia pengalaman pribadi. Ya Mas ya.
kesayangan. Heeh. Ngiso sing luwih mentit lah ya. Hah? Semar apa? Semar. Yo kono kok jambu. Aku ono kok semar lho. Iki yang endi iki lho iki? Oh, abot. Semar pirang kerat. Arep pirang kerat. Yuk. 24. Nggih. Kesayangan Mas. Kesayangan. Heeh. Kesayangan Mbak Ye. Ayo.
Kok mandek? Wes iki. Wes dulu. Wes ya. Kesayangan sampun Mas. Napa meleh? Ono nyuwun gubuk asmara. Nyuwun lila. Mutiara. Hatiku. Tontonlah DRC Channel. Ning kene kabeh ono, Mas. Nggih, lila. Nggih, lila. Panggilan kepada gandum. Ya anyuwun lila, pokoke kan subuh. Selak subuh, selak subuh, selak subuh. Dulu gendadu, dulu gendadu, dulu gendadu, dulu gendadu, dulu gendadu. Anak apa saya, apa tidaknya, apa dia, apa tidaknya, apa itu, apa tiku, apa saya, anak apa saya, apa tidaknya, apa dia, apa tidaknya, apa itu, apa tiku.
Selak wengi. Mas nyuwun anduk. Ya, lihat sih. Cak, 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 cak. So, so. Cak, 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 cak. Matok sih. Yo Sumanding. Yo, dikasih deh. Sumanding yo. Yo, lanjut yo. Kudune ingsun timbali ngono. Moyo
ya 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 ya. Habiskan, habiskan. Yo. Selak wengi. Ya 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 ya. Sing ngendi iki? Sing ngendi. Sama suku, sama suku, sama Ya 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 ya. Ya, murah. Masih bersama Catur Putra. Burung mas, burung. Oke, lanjut sih. Bariki sembuh, bariki sembuh pokoknya. Yo, asik catur. Selak subuh. Ya, saksi di dengkurung. Mana mas? Ya. So, iya. Tarik mas. Beri jalan mas, beri jalan. kasih jalan. Aduh deh.
Sesuk minggu main nih. Nanggape Catur Putra. Piye siap ora? Nanggap neh. Didadak. Gak mantep gak.
pamit mulai Mas. Lagu Mas. Iya pokoknya sing kalem-kalem mawon Mas. Nggih. Pokoknya kula ampun. Nggih. Pokoknya niki nyengkuyung Mas. Nyengkuyung acara 17 Agustus nggih. Pokoknya digawe sing ayem, sing tenang. Nggih, nyuwun aja sujono Mas. Kayak nonton film. Pokoknya sing kalem